kemawon. Nggih matur nuwun. Sawontene kemawon nggih. Nggih. Kalau menika putrane panjenengan. Nggih, kula putra ingkang nomor kalih. Sakmenika sampun kelas 3 SMP. Menawi ingkang kaping setunggal Nggih. sampun SMA wonten ing Jogja. Tebih nggih. Lajeng putrane panjenengan ngekos nggih nang Jogja. Nggih kados mekaten. Putranipun panjenengan kados pundi? Putranipun kula nggih kemawon kelas sekawan SD. Oh, putranipun nomor setunggal. Nggih, menika dereng dipun paringi kemali saking Gusti Allah. Mugi-mugi dipun paringi malih nggih. Nggih, amin. Kula izin dados salah. Nggih, mboten napa-napa. Nggih, nyuwun sewu menika kula sawan dhateng mriki. Menika badhe ngaturaken satunggil uleman kangge panjenengan. Oh. Uleman saking pundi? Menika uleman reunian kangge alumni mahasiswa bahasa dan Jawa angkatan 2012. Oh, sampun dangu nggih anggenipun kula kuliah wonten ing UNES. Nggih, kula nggih mboten ngraosan sampun lulus saking UNES. Di cara menika kalampahan dinten menapa? Terusan menika dinten Minggu tanggal 3 Maret wonten ing Bandungan. Tabuh pinten? Terus menika tabuh songo. Oh, yen mekaten nyenja menawi badhe tindak wonten ing Bandungan sarangan kalian kula kemawon. Oh nggih, saged. Nggih. Nggih sampun lah kula badhe pamit rumiyin. Halah, kok kesesat kemawon? Nggih lah sampun sonten. Mungkin di tempat dosi putranipun kula. Oh, nggih. Nggih pamit. Nggih, monggo. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam.